Peserta uji kedua, yakni Saudara Muhammad Dafa Al-Barik. Sebelum ujian dimulai, akan kami bacakan tata tertib pelaksanaan ujian. 1. Pada saat ujian berlangsung, para hadirin dimohon tenang, tidak mondar-mandir di sekitar panggung, dan tidak membuat gaduh yang dapat mengganggu jalannya ujian. 2. Handphone atau alat komunikasi lainnya mohon dinonaktifkan. 3. Pengambilan gambar mohon tidak menggunakan lampu blitz. 4. Tepuk tangan dapat dilakukan sebelum dan sesudah ujian. Susunan Dewan berikut penguji ujian kompetensi keahlian jurusan pedalangan tahun ajaran 2024-2025 SMK Negeri 12 Surabaya. Penguji pertama, Ki Bambang Sugio selaku pimpinan Sanggar Madu Mulya. Penguji kedua, Ki Surono Gondo Taruno SSN MSI selaku pimpinan Sanggar Suro Budoyo. Penguji ketiga, Bapak Harnowo SSN selaku Ketua Konsentrasi Keahlian Seni Pedalangan. Saudara Muhammad Dafa Al-Barik menyajikan pagelaran ringkas dengan lakon Dewa Ruci dengan pembimbing dan penata iringan Bapak Triyono SSN. Sinopsis. Dewa Ruci berkisah tentang Bima yang ingin mencari tahu jati dirinya. Dia lalu bertanya kepada gurunya Pandita Durna bagaimana cara mendapatkan ilmu kasampurnan manunggaling kawula Gusti. Tetapi Durna malah menjebak Bima. Bima yang selalu patuh kepada gurunya menuruti apa yang menjadi syarat-syarat agar bisa mendapatkan ilmu tersebut. Setelah mencari kesana kemari dan menemukan banyak rintangan, akhirnya Bima bertemu dengan Dewa Ruci di Samudra Kidul. Dewa Ruci memberi wejangan tentang bagaimana cara kita hidup di dunia ini. Dan pada akhirnya Bima digelung dan diberi sumping pundak sinupan. Dewan penguji yang terhormat dan hadirin, inilah penampilan dari peserta kedua, yakni Muhammad Dafa Al-Barik dengan lakon Dewa Ruci. Selamat menyaksikan. Habis.
Salukane wong amayang binarung pratangga miwah swarane prawaranggana swaranya mangayut-ayuting jiwa kena kaento isining bawana mangayu bagya kunjuk pamriksa samya Sumarata Sumaratih walu gembol monyor-monyor. Ana apa ngger kok teka mrene? Sajake kok ana wigati. Wah, Durna bapakku. Sawise aku ngudi ngelmu guna kasentikan jaya kawijayan. Tak rasa kurang jangkep yen durung ngudi ngelmu kasampurnan manunggaling kawula Gusti. Lho kowe ngelmu apa, Ngger? Kowe ngono ngelmu kasampurnan dalaning kabecikan ya dalaning pepadang. Lho iku abot dalane Wijasena. Sarate kuwi abot. Apa awakmu ya kuat? Mbok yo gak usah golek-golek ngono lah. Enak mbok yo rabi-rabi dhisik ta. Kerja-kerja dhisik ta lah yo. Mending ngono mbangane golek ngelmu-ngelmu apa kuwi. Wah. Abot enteng tak lakoni Durna bapakku. Wis dadi niat lan tekadku kepengin ngudi ngelmu kasampurnan manunggaling kawula Gusti. Yen ora kena tak penggak babar pisan ya sak karepmu. Sarate kowe kudu golek kayu gong susuhe angin. Ana ngendi Durna bapakku dununge kayu gong susuhe angin kuwi? Panggonane kayu gong susuhe angin iku ana ing Gunung Reksamuka ya ing imbange Wanatibasara. Yen kaya mangkono Durna bapakku, aku pangestanana, aku budal golek kayu gong susuhe angin dina iki uga. Ya sing ati-ati ya, Ngger.
ana manungsa kok arep mlebu alas, apa ora wedi dimangsa kewan galak, Kang? Wong duwe tekad gedhe ora bakal mayang mentoleh, Dik. Kabeh den pasrahno marang panguasane Gusti Kang Maha Agung. Ya nek pedhok bejo, nek pedhok cilaka piye, Kang? Kabeh paringene Gusti, Dik. Manungsa diwajibna budidaya lan nyenyuwun. Nek ngono ya perjuangan dan doa ya, Kang. Iya, Dik. Neng aku gak tega, Kang. Becik ayo dialang-alangi ae, cek balik. Ayo Dik dialang-alangi ae, Dik. Carita TKT Wijasena lir Pakuwaja ora kena den luk babar pisan. Sanalika kidang loro den getak anggem prang playune. Babang pasuryanira keret-keret ponang waja netra kocak ngondarandir idep nyomang ala cakra branang wedanane kadya kembang ora waribang
Lah dalah. Ana sinatria gedhe dukur blengah-blengah. Ku mau wani ngrusak alas kene. Sapa kowe, Gus? Ya aku Raden Wijasena. Balik kowe sapa? Sejatimu buta sakloron wani ngendhek lakuku iki. Takon kelawan aku dik dioruk muka. Ya aku ditioruk makala. Wah, padha sumingkira. Aja ngalang-alangi lakuku kang bakal golek kayugung susuing angin kang ana alas kene. Wah, satriya ngawur. Kayugung susuing angin iku ora ana. Becik sumingkira kowe. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Kabeh pepalang kudu sumimpang. Ora kena talang-alangi kletak ndasmu kok getemu. Untal malang kowe.
Bocah kacarita Ditya Rukmukala cinandhak Raden Wijasena dipun adu Kumba Badar dados Bathara Indra lan Bathara Bayu. Wilahing sekaring bawana langgeng Titahulun Wijasena sejatine jeneng sira bakal menyang endi Wijasena nganti tekan kene kowe arep golek apa Wah Bathara Indra lan Bayu Dewaku mangertiya Aku kepengin ngudi ngelmu manunggaling kawula Gusti. Dawuhe Begawan Durna golek kayu gung susuwing angin kang panggone ana ing Gunung Reksamukaya, Gunung Candramuka ing imbange wana Tibasara. Titahulun Wijasena sejatine kabeh mau ora ana lan ora kasat mata. Anane mung perlambang lan sanepan. Banjur kaya ngapa wedarane Indra Dewaku. Kayu gung susuing angin tegese kayu iku karep, gung iku gedhe. Susuing angin iku keteking napasmu minangka tali urip. Yen jeneng sira kepengin olah budi tumuju marang kasampurnan kudu ngendhaleni sekabehing pirantining urip. Wah, pirantining urip iku apa ae Bathara Indra. Coba tumuken irungmu. Blegere aran irung mestine arang pangambu. Maka artine mangambu. Blegere aran mripat mestine aran panyawang. Maka artine ya nyawang. Blegere aran kuping mestine aran pangrungu. Maka artine ngrungu. Wah, ya Indra Dewaku lan Bayu Dewaku. Tak estokno dawuhmu prayogane. Apa sing kudu tak tindakno? Wijasena bali ya menyang ngarsane Pandhita Durna. Wah, ya tak estokno dawuhmu Bayu Dewaku.
kaya ngopo anggonmu golek kayugung susuhe angin, Ger? Wah, wis ketemu Durna bapakku. Manjingi marang pribadiku dhewe. Syarat kang angka 1 wis kok pinangkani. Saiki kowe kudu golek syarat kang angka 2. Kang angka 2 kudu golek apa Durna bapakku. Golek ana kayu banyu suci Perwitasari kang manggone ana Samudra Kidul ya Segara Kidul. Wah, pangestumu sing tak jaluk, tak jegur Segara Kidul. Ya Ger, hati-hati. Juneng meru garulaya mulatono pundi kutanya kidul wetan tlatah Nyomangendralaya sumyak sumyu ing wong udang ilmu rasa sumyu wong udang ilmu rasa pundi to ingkang cinarita ora kaya kang ana kelurahan Klampis Ireng Ki Lurah Semar Badranaya lan Bagong karawuhan Raden Taranggana tansah eling marang Gusti Kang Maha Kuwasa.
Pranggana. Ketingale kok nandang susah. Kula pun Semar ngaturaken pangabekti, Den. Kula nggih Bagong ngaturaken pangabekti, Den. Ya Kakang Semar lan Bagong, bektimu wis tak tampa. Ora ana kang tak rasakno mung kajaba piwelengi Kanjeng Eyang Wiyasa lan anggone Kakang Wijasena meguru ngelmu kasampurnan marang Rama Pandhita Durna. Sabab kabeh wis mangerteni yen Rama Durna iku gurune wong ilmu perang. Ilmu kadigdayan dudu guru ilmu kasampurnan. Apa Kakang Wijasena mengko ora kablithuk karo Rama Durna kang tundhone gawe kapitunan? Sabab Rama Durna uga minangka gurune para Kurawa. Tamtune bakal biyantu para kadang Kurawa. Iku kang dadi gawe rasaku was sumelang Kakang. Kula dhewe niku nggih bingung, Den. Ndarasena kok percaya kalih Mbahne Durna niku napa mboten wedi yen diapusi? Den, monggo dongaken mawon. Mugi-mugi Ndara Wijasena tansah pinayungan karahayon tuwin kinabulan kang dadi kekarepane, Den. Mula aja kesuwen Kakang. Ayo enggal bali marang negara Ngamarta. Saperlu sowan Kanjeng Ibu Kunthi. Saperlu ngaturaken kahanan iki. Kowe lan Bagong aja adoh lakumu saka aku. Kula dherekaken, Den. minangka gancanging carita ingkang wonten negari Ngamarta, Dewi Kunthi Talibrata nampi praptanipun Raden Wijasena.
Ngger anakku Wijasena, nang ndi wae ngger awakmu. Ora kena den arani Pandhawa yen ora jangkep lilimane ngger. Jeneng sira menyang endi wae Wijasena, ora kumpul kalawan sedulurmu. Ya Yai Wijasena, nang ndi wae si Adi, nganti gawe bingunge Kanjeng Ibu Kunti. Nun inggih Kakang Mas. Monten pundi kesahipun Kakang Mas adamel bingunge Kanjeng Ibu? Wah, Kunti Talibrata ibuku, Puntadewa kakangku, Jlamprong lan kembar adiku. Suwe anggonku lunga ya awit saka karepku kepengin ngudi ngelmu kasampurnaning urip. Mula aku meguru marang Bapa Durna. Syarat angka 1 wis bisa tak pinangkani. Saiki golek syarat kang angka 2 yaiku banyu suci Perwitasari kang manggon ana segara kidul. Mula saka iku aku njaluk pamit lan pangestumu aku budal dina iki. Aja budal, Ger. Wijasena, pun ibu sumelang yen kok tinggal. Tur maneh segara kidul iku gawat kaliwat-liwat. Lan mangarti yo nggih, sak temene kowe dihapus krama karo Pandhita Durna. Yo Yai, aja budal Yai. Wah, nun inggih Kakang Mas. Apun bidal. Manut ature Kanjeng Ibu. Ya wis. Yen kaya mangkono aku ora sida budal, tak bali wae. Temenan ya, Di. Wauta Sang Sena kang ningali swasana ingkang ibu lan para kadang Pandhawa samya tentrem jroning galih. Sanalika mencolot sak onjotan sampun kancik ing pinggire segara kidul. Kaget sang ibu dawah kapidara gawe guguping para Pandhawa.
Yayi Seno bakal menyang ngendi? Klonjong mimis pelayumu mengkis-mengkis ambekanmu. Wah, aku bakal jegur Segara Kidul, golek kayu, golek banyu suci Perwitasari. Manut piwelingi Durna bapakku. Aja aja. Baliya wae. Kowe kuwi diapusi karo Pandhita Durna. Wah, kura rumangsa diapusi. Kabeh iki wis dadi tekadku. Mula kowe aja ngalang-alangi lakuku. Aja aja. Wauta naga Tabatnawa kang den prawasa Wijasena sanalika manjing wonten anggane ndadosaken santosaning Wijasena.
Jagat Dewa Bathara Wijasena, jeneng sira wis ketemu kelawan ulun dewane Ruci. Wah, duh Sang Dewa Ruci, menapa paduka menika Gusti kula? Wijasena, aja kliru tampa. Sejatine ulun iki wewayanganira. Isih ana Gusti kang Maha Tunggal, kang liputi mring sekabehane. Gusti kang Maha Ana, kang wis ana sadurunge kabeh ana. Kang wis ana sadurunge tembung ana kuwi ana. Gusti kang wis mesti ana masya kabeh kang ana wis ora ana. Gusti kang mesti ana masya tembung ana kuwi wis ora ana. Ya kuwi Gusti kang Maha Tunggal. Wah, duh Sang Ruci Bathara, kula badhe pados banyu suci Perwitasari. Ya Wijasena, iku kabeh mung sanepan. Manjinge balik marang pribadimu dhewe. Tansah ngabekti marang Gusti kang Maha Kuwasa lan muga tetep sesambungan sak pepadamu. Luwih-luwih marang wong tuamu lan wong kang nandhang kekurangan. Mula yaiku tetep ngabekti marang pangeran lan uga asih asuh mring sapadha-padha. Wis titimangsa jeneng sira bakal tak gelung candra kirana kinancingan sumpingan pundak sinupet. Sendika dawuh Sang Ruci. Baik, para hadirin tamu undangan yang berbahagia, demikianlah sajian dari Saudara Muhammad Dafa Albari. Berikan tepuk tangan yang meriah. Selanjutnya, untuk penyaji dan pengrawit dipersilakan meninggalkan panggung. Baik, dengan demikianlah selesailah sudah ujian kompetensi keahlian seni pedalangan sesi pertama pada hari Rabu 19 Februari 2025. Ujian sesi selanjutnya akan dimulai pada pukul 12:10 waktu Indonesia Barat. Kepada Dewan Penguji dipersilakan untuk meninggalkan tempat ujian. Kepada hadirin tamu undangan sekalian, terima kasih dan selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.